Elailo ya. Elailo. Nggih, apa-apa. Oh, enak instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tutik karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindene Pak Yoyo sik ya. Ya lah umum. Alah padine pengen cejak aku kowe. Kelas kaya nom-nomane Bu Kesi kok. Ora umume. Buke semiayeni kok kowe brangasan. Tujune aku ya ora dadi sindene Madangkara ya, Lek. Apa dadi piye? Pama dadi rak sedemenan Royoga. Mbok wis kuwi leren. Umur wis meh 33 lho, pri lereno. Oh iya. Nek kepepet ya ora apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Yo diaturake Elailo Mbak Tuti karo Mbak Winong yo. Monggo saking intro riyen, Cok. Yuk, siap Mas Danang. Oke. Hot. Awas, angkat.
Iki lho Mbak Apri